kayak Pak aku dinaik live streamingnya opo Karisma Jogja Live. Oke, siap. Engko tak wis sing like sampeyan sama uga. Lalu Mas yo, sukses selalu nek oleh oke. Dolani karo aku dene. Mesti bae nek ngono. Mas Manut aku ki yo gumun lho. Awak dhewe mau udah Surabaya tekan kene ibu-ibu sing gawe panggung sampeyan jamak-jamak. Ah seneng bae dikira aku ki mampir nang dinati. Nyuwun sewu Bu, aku lunga saka Kendang, iki ada saka kali aku. Iki nyuwun sewu ayo nek metu nang kono arung wong kene iki tak omong gone Pak Kano godhong maneh iki meduna sithik ngantek Pak Kano asih gek kono dun ya Pak Kano. Engko kuwi pertandake kowe iki teko. Aku kan arek warung sampeyan nek dhewe Ayo karo ya wis kinane seperti aku ki dadi bojomu. Ya kowe aku ki bojomu kowe kok maksudku aku ki kok saya menes awakku. Gak kowe dadi bojo siji kok ora ora ilo. Lho. Ya kan piye wong sampeyan misale yo ngono terus aku rak yo ngerti ora yo tak ijolke kene mau. Harus kan. Open lo sama tene ya. Para kanca pradegan iki wonten pamuritan lagi kanca iki podhane. Mangga Ibu Waranggana. Bu jenengan pun kata kawon apa deres? Parang nyuwun nomor HP-ne. Bacane. Aku ki ora iso nek iki kok padake sapa kok ana sinden ayu kok dibanding-bandingke aku ki kok padake sapa, Mak? Aku ki madake ora madake ning kowe iki pancen dadi bojoku sampe kan ora iso dianak. Aku kudu kepek kowe tak jole ora. Ora. Ya wis, ngene kuwi ora tiningane sepiro, Pak. Nggih. Yen sewu. Iki karang ya nuruti karo sedulur akeh. Iku nek ora dituruti aku wis mlaku nek ora dine ya apa-apa. Aku ki nang kene iki mau aku asline nangis ket mau. Apa kok nangis? Keren. Ora sak bisa-bisa kok. Aku ki tenan kepayu-payu ki yo wis nang kono ora ono ora ono. Aku ki apa ditanya ora dipotone tau ngomong. Mas aku lagi ngomong. Boten bakalan iki namung ibu yo. Terus amun dadi jelas budale ya bakalan nggih. Jebul lagi nek apa disama-sama ya. Pak Karno karo sampeyan yo bagus Pak Karno. Wah, ayo Pak Karno bungkus sesuk keprek. Aku kan remas cilik. Remas cilik apa? Oh, jangan lupa iki ngono. Iki kowe nek kandhane anggetan mbok jepitke ngono. Ya Bu, krisi. Aduh gawe isen ngono kuwi kok aku jane ki ora nggon ngono kuwi mau pengen meneh. Mas. Aku ki kok arek karo minggu bungon. Aku iki dadi bojoku suwe-suwe rumangsa aku ora kok saya menes awakku anggere rukes ke dipatenke. Ya. Itu wis sendiri. Nadian wujud demo paksi senajan wujude ming manuk aku sing jawabke wis to kowe iki nembang kok senenge ngati alus manis tur murah ati alus tur murah ati masa aku malah ngomong bener ora ya awak jenenge dadi dagelan iku kudu kok wedan dagelan kok ayo ono komplit
golek isi kodrak jenengan golek ikodan ngalala bojoku bagi jalur apa kata ejol kita ibu sama ibu Iba bunganya diku sebagai hatiku berbunga balak jadi bisa jadi Mugi tansah kalipun Pak Parno sedaya warga masyarakat. Seneng ora Ora. Berarti aku nek kene iki aja ngomong lho. ala wis kebal. Aku ki jane dibojolone diwayung ki ya ora kok. Aku cuma aku sih pateni. Ora maksudnya karo gone ki. Maksudnya kan ki mau to, dadi gaweanku ki lak ya ora ngono kae lah. Iya, sesuk kowe tak pokoke tak naik. Kowe tak naik seperangkat salat sak ujine. Esok apa nengok ora kerasa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sarapan kae sifat dua. Aku tuh besok pas urung Mas. Pas kok biakane kuwi pas nak gawe iki ora seneng karo aku. Itu ragu. Riwayat jajan kok ngono san awake dhewe iki nang kene supaya